Yo kelebu wayang beber, wayang golek, wayang tengul, wayang klitik, wayang timplong, semua jenis wayang. Kuwi entuk ya kuwi penghargaan karya agung budaya dunia. Oh ngono. Ayo. Tahun 2003, heeh. Lah kang kaya mangkono kuwi dengan didasari oleh itu Kampus Institut Seni Indonesia Surakarta ya ngadani Hari Wayang Dunia. Jadi sebelum tahun 2018, sebelum Bapak Insinyur Haji Joko Widodo memutuskan melalui kepresnya ya kuwi tentang Hari Wayang Nasional 2018 kuwi aku isih eling. Kuwi kampusku kono isi Surakarta wis ngadani Hari Wayang Dunia. Oh ngono. Ayo. Jadi jane ora ana masalah, no problem antara Hari Wayang Dunia atau Hari Wayang Nasional, wis padha wae. Ning yen aku nyuwun pirsa karo dosen-dosen ingkang berkompeten wonten isi Surakarta, lebih bijaknya, lebih wicaksanane, kepiye? Hari Wayang Dunia kuwi menyongsong gitu, menyambut Hari Wayang Nasional. Mergo sing didok kuwi 7 November. Jane bukan masalah tanggale ora. Ning bulan November pada intinya adalah bulannya wayang. Wah, luar biasa. Mula cocok kawan Partai Nasdem yang selalu menguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa khususnya wayang kulit. Ayo. Luar biasa. Heeh. Nguri-nguri karo ngurip-ngurip ki beda. Bedane ning endi Dik Petruk? Bedane nek nguri-nguri ki nggur seneng, ngono. Nggur seneng penikmat wayang, penggemar wayang. Ning ngurip-ngurip kuwi gelem melu tumandang gawe nanggap, melu nguripi para pelaku seni. Oh ngono. Ayo. Wah, iya Mas. Matur nuwun aja lali Mas Dik Petruk. Marang sedaya ingkang sampun rawuh undangan wau sonten. Ugi Bapak Ketua Nasdem Nganjuk, ugi kula ngaturaken panuwun Pak. Ayo. Mau sing saka Kediri, sing saka Kediri Bapak Antok jare janjeni uga Nasdem Kediri arep wayangan. Wah, luar biasa. Ayo. Muga-muga bisa kaleksanan. Hebat. Luar biasa. Yo silingi gending-gending. Uga ngaturake panuwun Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara sing wis ngewer-ngewer radine. Wah. Tidak ada kata yang pantas saya ucapkan kecuali hanya mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Wis maringi rezeki Kak Ratna, ayo. Wis pokoke kabeh sing ora bisa disebutke siji mbaka siji. Mau barang Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri, mau wis munggah ning season limbukan wis gayeng-gayengan. Lah iya. Wah, luar biasa. Iki Dik Niken Salindri sih kepareng lenggah. Wilujeng enjing Dik Niken Salindri. Cek. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih. Niki wonten permintaan, malah kepara permintaane sebelum wayangan dimulai ya toh niku pun anu nyawer cara istilahnya kutut manggung. Nggih. Lah nggih. Niki niku lagu alit kula napa? Terakhir kula nyanyi niki kelas 3 SD. Bayo. Terakhir nih. Jenengan bayang nih lho pun supe. Oh. Ya disaline apa ndak apa-apa pun. Mboten niki mawon. Oh, kutut manggung saja. Nggih. Kula nggih kangen kok soalé. Nggih. Nggih nyuwun sewu mengki lek wonten klentune ampun ditukani. Oh, ora apa-apa. Wong mangan wae nganggo kecer kok. Pelop barang ya, Pak? Nggih. Enggak. Sing
ha ha kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Ipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore. Sore. Yalah bapak ketot mangga. Jaluk ngombe. Dewe
Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Santai, alon-alon. Dirilekskan. Sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streaminge. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang nang pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Bapak
Dredeg ya iso isih lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg lemas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing dredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Ya, mengke meleh. Ya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nggih Mas. Sangkit garap lakon. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Wah. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Dah aku nek nyeluk piye ya? Ya seng. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong Mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam, pelok, slindro, barang mangga. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nyeh. Lani mas kang gemesake Lani mas kang gemesake Dodo alah yati pengen kakungmu tan lilo mesti yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lilo. Terus kendak kepang grahita angel nggonku yen rina bang
Yuk. Kang Mas Kang Mrane saking murih lestarine apik piratine tan ono ingkang nyarupe ya mung akibate aku mung bayangke remuk ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika Murih lestarine, HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. mendah baya yen sida urip lan ngendika mesti bagya malya jar lair putri Celestia kang bisa Yuk. nyuara dika kang desrana Masuk dangdut slow, Mas Bambang. Oh. Ya, tutup deh, yuk. mendah baya yen sida urip lan ngendika mesti bagya Yuk, disaut Mas Bambang. Bali intro. jar lair putri Celestia kang bisa nyuara dika kang lesrana
Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisya jumeneng bareng. Yuk disepoti yuk. Maka kersa ayo sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, nggo penutup ning limbukan engko ditutuk neneh, guayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk.
Yuk. Aja lali pawelemu uga mono janji-janjimu saja satu anteni nganti saelmu Perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutukake ning paret songo ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya grimingane pelot Batar Kun. Ya nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise saji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning krana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa ketemu ana ing season gara-gara patet songo Mas Gareng dan Dik Bagong ngono terus ayo ngono Mas ayo luar biasa masih dalam rangkaian HUT Partai Nasdem ke 11 tahun wah luar biasa ikut mengucapkan selamat yo Mas Petruk harus selamat hari ulang tahun Partai Nasdem ke 11 tahun. Semoga kedepannya lebih baik dan lebih hebat. Amin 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 ya robbal alamin. Ternyata nih wae ulang tahunnya Partai Nasdem kuwi bebarengan kelawan bulan November. Bulan November kuwi bulannya wayang, hari wayang dunia utawa hari wayang nasional. Kuwi bulannya wayang. Critakno ora ketang singkat Mas Petruk. Piye? Larah-larahe kok iso ana hari wayang ki piye? Tahun 2003 lumantar UNESCO
wayang diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia non benda. Kuwi tahun 2003 ingkang mewakili wonten ing Perancis menika pepunden dalang almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Oh ngono ayo. Sing diakui kuwi dudu mung wayang kulit gaya Surakarta ora ning kabeh. Yo